Ya, bahwasanya apa? Takdir itu ya, sudah ditetapkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala lima ratus tahun ya. Oh iya lima puluh ribu tahun sebelum langit dan bumi diciptakan Jadi takdir itu harus ditetapkan Allah lima ya. puluh ribu tahun sebelum langit dan bumi diciptakan nggih ditulis Allah menciptakan pe, pena ya, untuk menulis takdir ya, sebelum langit dan bumi dicipta diciptakan nggih. Dan takdir sudah ada, jadi kita harus mengimani takdir tersebut nggih. Ya yang tidak iman terhadap takdir tersebut, meskipun dia beramal nggih dengan amal apa kenane, Pak. Sebesar Gunung Uhud emas itu iku diamalno enggak ditampa karo Allah Subhanahu sebelum dia mengimani takdir. Yakni apa takdir yang sudah terjadi ini misalnya sampean kejadian saiki Misalnya kau yang ini bapak teman kita kecelakaan ini sudah dicatat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lo ini uangnya keluarga nih gue ngerti nih mana takdir gue apa pak pai dah nane, pak. Tidak bersedih mengurangi rasa sedih. Tidak apa sedih piye gue takdiri Allah piye nih. Tinggal apa innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Kotor Allah wa masya faal. gue kehendaki Allah Subhanahu Wa Taala. Kita hanya innalillahi wa inna ilaihi rojiun terus mendoakan. Semoga husnul khotimah. Dan kita harus menceritakan kebaikan ini ketika saudara kita sudah meninggal jangan sampai meskipun ada elek-elek tidak boleh diceritakan ini diceritakan kebaika, kebaikan-kebaikannya karena itu termasuk doa juga kan diceritakan kebaika, kebaikan-kebaikannya dan Insya Allah baik tenan sering tak cerita bagaimana baik tenang orangnya sergap jamaah sergap melok ngaji semoga khusnul khotih, Ya termasuk termasuk ngipi ini yang, yang tak cerita memang insya Allah bener juga insya Allah itu <laughs> insya Allah bener juga akhirnya gua apa oh gua insya Allah ketemu Nabi juga akhirnya kan ngono alhamdulillah aku kok yakin deh keyakinan ngono mau lagi bercerita kok ternyata kang sedih meninggal bahkan sampai pertemuan ngaji meneh ya jadi mulanya manroani fil manami fasayaroni fil yakodoti oh kan ngono so pawangi ngipi, aku jadi Nabi nenggiru ngipi dia bakal ketemu aku dalam keadaan terjaga ya ini mening, meninggal ya. nih es meninggal maka wong wong wong, wong urep nih kau wong turu gitu ya. wong urep nih kau yang turu deh ya. ani an apa an nasu kulhum niam ya. wong kabeh kau wong turu gitu ya. mata inta bahu ketika wes mati lagi ada yang li, ngelilir ngelilir ketemu Nabi Muhammad saw Alaihi Wasallam mudah-mudahan gitu, ya, mogok-mogok ya. Monggo muga aku harapan kuat niku. Muga-muga koyo iya tenan Harapan kuat iku. Muga ora nganti nduk kok, Pak. Wis slamet Bapak-bapake anu Kang Nindom. Engko bar ngaji iki ayo rono sedelok rapopo. Heeh. Sampun tenggih yo, tapi tasih teng, Pak. Yo gak sing penting kan nyambangi omahe kan, Pak. Engko bar kuwi terus mulih gak popo. Nyambangi anu, Pak. Selamat Kotit, kotit, unik, kata, kata, Ayu, mungkin mboten <laughs> <laughs> <gulonatya> <saranya> hmm. jadi paedahe ketika kita mengimini takdir ini, termasuk nasihat untuk keluarganya juga nggih bahwa nanti ketika orang itu sudah yakin bahwa itu sudah ditulis oleh Allah Subhanahu yakin gak, anu lho Paten lho engko imane. Muga kejadian yang sudah terjadi iku mesti wis takdir Allah Subhanahu wa taala. Nek gak yakin iku iso batalno iman. Nggih. Oh, jado muga gak tapeng ing metu iku yo gak oleh. Wis wayahe. Jado cara tapeng metu ga arah cedelakaaan misale ngono. Iku yo gak oleh. Muni jado muga iku wis takdir Allah Subhanahu wa taala. Muga nek sedih, sedih ikilah yang diharapkan oleh se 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 setan. Diharapno setan se sedihnya. seolah-olah tidak menerima takdiri Allah Subhanahu taala. Sedih-sedih biasa saja. Yo ya sedih oleh wong memang harus sedih, di ditinggal keluarganya, sedih ku. Rasulullah ditinggal meninggal putrane wae sedih nangis. nangis. Cuma kan mata menangis tapi hati rindu. maka wis ngerti takdir sehingga dia ini tetap rasa sedih itu berku, berkurang. Terusan yang kedua apa Pak Tidak som, sombong dengan sesuatu nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. itu juga nikmat kakee nikmat duwe dhuwit akeh, omah duwe, apa-apa duwe ya to. Bisa mergawe berhasil sukses, lancar. Sampeyan gak iso sombong, muga apa lancarmu ditakdirna karo Allah Subhanahu wa taala. Gak takdir Allah lancar gak arah lancar. Gak ditakdir Allah ganti duit, orang arah duwe, dhuwit. Mulane gak iso sombong. Muga apa keberhasilanmu iku takdire Allah Subhanahu wa kancam gak berhasil memang ditakdirna Allah gak berhasil. Kae gak iso nyombongi kancam sing gak berhasil. ojo kok tak kandhane bisa ngono bisa, takdir Allah sing penting berusaha, berusaha ya, kan ngono. Penak to? Hmm. Sing ana telo apa qanaah, iso nrimo. Ditakdir gak duwi ya nrimo akhire, ya wis Allah lelego. Nggak grun grundel keneri rimo. Mbeko nek gak lego Yowis, ngurun, ngurun, Misale, op, ne pasar gak oleh dhuwit, ya wis muleh gak oleh dhuwit apa kae ginane. Qanaah ntri Nggih, momo kone, kok pasar gawe oleh dhuwit Termasuk dadi hambane dhuwit. Kan ana ning hadise kae tak isu du dinar wae dirham nggih. Ciloko hambane duit, ciloko hambane dhuwit kan. Nanti lho hambane dirham, ciloko hambane di dinar gaya. Ketika diberi gaya. Jadi, dadi tak opo iku? Tak dinar wae tak ta, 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 dirham gaya. in ya wa ilam yuto sakito nek dikei dee ridho nek gak mur murka ngurundel mangkel kok pasar oleh duit mang mangkel <guluh> iku yo termasuk apa ngono iso dadi hambane du duit kan ngono Oh, hati-hati, hati-hati. Kita masalah takdir seperti itu. Tadi nek wis iman takdir tenan sing siji mengurangi rasa sedih, sing kedua tidak sombong, sing ketiga kona kona'ah. <guluh> ya. Nah, terus Terus jenenge kaya apa mata ala wa rihadah nggih dadi sapa meninggal tidak di atas keyakinan takdir ini falasa ini termasuk maka dia bukan termasuk golonganku Terusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam harus yakin